Oke Pak, nengoten. Godomono niku patine ikhlas nggih Pak. Heeh, ikhlas patine apik. Wah, sae Pak. Kula seneng ngoten niku Pak. Lah dek iki muni ngono, kula seneng ngoten niku Pak. Aku ki ya ora gagas, mbok menapa gagap aku ki dek seneng lakon Godomono kuwi karepku ngono. Lah kok mbok menawa ku ya pamit, mbok menawa lho kuwi panrasaku ya agek saiki iki aku ngerti. Nah, saiki para dalang-dalang muda yojo gawe ya superstar. Ora kudu Bagong. Nun sewu, ora kok jeneng aku Ngalembono. Bagong ki sing ana kae ya mung Sena dhewe wis wargi wis. Kok diterokke sapa-sapa ya wis ora matuk ya mung Sena. Oh, oh, it's a Mas Kondang Sutrisno, ketua pepadi pusat. Oh, ngono. Ki Sumben, ya ngersake wayangan virtual. Neng tertutup terus. Oh ngono. Heeh, neng Cilengsi ana. Oh iya. Lah terus digawe apa? Ora digawe apa-apa. Iku mung pengetan. Heeh. 40 dina. Oh, 40 ana. 40 dina kuwi anakku Ki Sena Nugroho. Sing katemben wae kapundhut. Oh iya, arep 40 dina tanggal 12. Malam Minggu mburi. Oh iya. Lah aku sing didhawuhi karo Mas Kondang, Pak sing asto nggih Pak. Ya, nggih pun siap aku. Iya. Lakone ya kuwi jujur. Aku ngomong lakone ming Gondomono sayembara. Lah kok Gondomono sayembara alasanmu apa? Aku tanggal 1 November kuwi wis ditelepon karo Sena. Heeh. Lah terus jane tanggal 15 kuwi kudune mayang eneng Sragen. Oh, ngono. Lah nelpun aku. Pak, enten Sragen niku gandeng tokoe niku putrine kula kangge lakon Sri Kandi Senopati pripun, Pak? Halah, bar tak tokke iki Sena aku ngono. Waduh, lah pripun, Pak? Ya ora apa-apa nek war Sri Kandi Senopati wong beda-beda. Halah, lho bar Pak ayo terus kula. Amange pripun? Ora apa-apa. Pun kula gantos mawon, Pak. Lah kuwi ganti apa aku? Nek ganti tokoe Drupadi pripun, Pak? Ya ora apa-apa tokoh Drupadi. Nek Drupadi ora Drupadi Senopati lho. Lah pripun, Pak? Nek Drupadi gandengane karo Gondomono sayembara. Oh, nggih, Mbah. Terus jlentrehe pripun, Pak? Lah kowe iki ora ngerti ta Sena aku. Nggih, pun Pak nek kula pengen sanggite Pak. Oh iya. Tak kandhani. Lho, gandeng kuwi wektune mung sedina mung jam 12 bubar. Jedul perang aku. Urawa karo Gondomono, jedet. Bar kuwi terus Gondomono di gundeli karo Drupada jam mlebu kraton. Wis guneman sedela wong arep golek bojo arep golek jodho wae kok dadak nganggo kerengan. Leren sik. Bar kuwi terus tadekane Baladewa, ketekan Baladewa karo Narayana. Iki sayembara perang meneh. Bar kuwi terus gara-gara kuwi guru-guru wis enteke wis kuwi kari dhewe Pandhawa. Sing sowan yang Pancala diuring-uring karo sapa kuwi? Prabu Drupada kae Gondomono nangis ditututi. Dijak perang edok-edokan Bratasena moh. Dadi perang tenanan. Bratasena didiak karo Gondomono. Gereng-gereng kaya sambat karo pahe, sambat karo pandu. Gondomono terus atine kendu. Dadi jengkangke karo Bratasena, ning kukune nancep ning dada. Sadurunge mati Gondomono meling karo Pandhawa, Puntadewa dikai kalung robyong kae. Terus Werkudara kaya Aji Bandung, Bandawasa. Permati kaya Aji Sepyangin. Ngono kae lho Sen. Oh nggih Pak, nek ngoten Gondomono niku patine ikhlas nggih Pak. Heeh, ikhlas patine apik. Wah, sae Pak. Kula seneng ngoten niku Pak. Lah dek iki muni ngono, kula seneng ngoten niku Pak. Aku ki ya ora gagas, mbok menapa gagap aku ki dek seneng lakon Gondomono kuwi karepku ngono.
Lah kok mbok menawa ku ya pamit, mbok menawa lho kuwi panrasaku ya agek saiki iki aku ngerti. Oh, ngono ya kagak. Heeh. Lah mulane sok ben kuwi petang kuwi arep tak tokke lakon kuwi. Oh, ngono. Heeh. Nah ya ngene lho. Aja nganti duweni penemu nek apa kuwi lakon Gandamana sayembara. Petang kuwi Sena kuwi kok aja duweni penemu. Wah, bareng anu dienggo lahan golek duit. Aku ora golek duit ya, Mas. Tenan kuwi bab katresnan. Bab katresnan gandeng Sena kuwi kaya anakku. Dadi katresnanku karo Sena gandeng petang puluh dina sing wayanganku Mas Kondang ketua pepadi aku dikon mayang nek aku mol ayo malah dosa. Oh, ngono ya iya. Mulane aja duweni penemu. Nek petang puluh Sena tanggo aja golek duit ora tenan. Aku ora golek duit Mas tenan. Betul. Oh iya, aku semelang terus engko nek dikira aku engko golek ceperan apa piye. Ah, mestine ya ora to Kang Gareng mung wong jenenge wong mayang dalang kuwi. Lah aku kuwi nek dipikir aku mayang nyewu kuwi dalang sapa to? Wargi Mas Kedik, Mas Hadi Sugito. Nah, ya to. Tantinah sapa nek kae? Pak Gino. Aku mayang nyewune Pak Dino iki ora entuk duit, ning bojone tak pek. Piye kuwi? Lah wi tenane kuwi ora go mule. Dasare aku ya butuh. Wis, rusak kok ngene. Ya sembuh dadine. Nyatane ya dadi sayahene. Ning eneng hikmahe Kang Gareng. Hikmahe piye lah ya? Aku wis kesepakatan karo bojoku saiki. Ya Bu Warti sing biyen bojone Pak Dino. Aku kuwi nek bengi gawe apa gawe naskah, gawe tembang, gawe gendhing, bojoku sing ngaji wis buku ngaji ya. Dadi bojoku nek bengi ngaji, aku sing berkarya. Oh ngono ya iya. As Kondang Sutresna lan para kadang-kadang kula. Nggih menika PWKS lan anak-anak kula warga laras ingkang wonten ing Ayodya. Weling kula wis aja kendhus mangate Mas. Ayo terus Mas. Nggo diteruske. Najan anak kula Sena wis ora nenek, ora enek. Pun. Tak puji menan gawe ya superstar mleh. Superstar iki apa, Truk? Superstar kuwi contone ya. Contone nek Swargi Sena kuwi superstar ning Bagong. Ngono ya. Heeh. Nah, saiki para dalang-dalang muda yojo gawe ya superstar. Ora kudu Bagong. Nun sewu, ora kok jeneng aku Ngalembono. Bagong iki sing ana kae ya mung Sena dhewe Swargi. Wis. Kok diterokke sapa-sapa ya wis. Ora matuk ya mung Sena. Nek bangsa Togok Bilung sing apik ya Mas Hadi Sugito wis. Swargi. Ngono ya iya. Nek Pakem Yojo kuwi ya Swargi Pak Timbul. Kuwi wis ana nggone dhewe-dhewe. Mula aku duwe kudangan iki para putra-putra sing arep neruske ya kuwi bapak wayangan mburiku iki. Engko Mas, gawe superstar Mas. Apa ana garenge apa ning kon Petruke? Apa gawe superstar kon cakilane apa anomane? Apa kon Gatot Kacane pun to didamel superstar sedaya saged gumantung enten atine dhewe. Iya ya, heeh. Kulo niki biyen perang cakil jaman kulo seneng-seneng kulo cakilan. Cakil niku ngantek papat. Kroyokan Janaka siji cakil papat ngarep loro mburi loro. Biyen jaman kulo jek enom saiki bareng wis tuwek ngene iki ya malah ora tau cakilan. Ngono ya, heeh. Mila pun, monggo wis. Kulo atur nggarap ing sak sae-saenipun. Lan kudangan kula datang putu kula Gading Pawukir Sena Saputra. Ayo le, pokoke mayang karo putuku si Gadang. Gadang Prasetyo wis ta loro mayang bareng. Monggo tiru bapak ya kena, tiru sapa-sapa kenek. Ning kowe duwe apa atimu ki arep ngopo? Kuwi kembangno dhewe. Mbah kula seneng kula niki ya wis kembangke dhewe, kok dadine ra apik.